Shalom, sedherek-sedherek sedaya, sugeng kepanggih malih wonten ing renungan dinten punika. Puji Gusti amargi kabecikanipun Gusti kita saged pinanggih kanthi kebak kabingahan lan kahanan ingkang sae. Saderenge kita sinau bareng lan nampi firmanipun Gusti, ayo kita fokusaken manah lan pikiran kita dumateng Gusti Yesus Kristus. Monggo kita ndedonga rumiyin. Gusti Allah Rama ingkang wonten ing swarga, kalau matur nuwun sanget awit saking kasaeyan panjenengan ingkang boten nate pedhot wonten ing gesang kawula. Gusti, dinten menika kawula badhe sesarengan sinau firman panjenengan lumantar renungan rohani. Kalau kawula nyuwun mugi Roh Suci nuntun manah lan pikiran kawula nalika ndadaraken sabda panjenengan. Mugi-mugi firman menika saged gampil dipun tampi lan dipun lampahi wonten ing gesang padintenan. Mugi-mugi Gusti ugi bilih berkah dhateng sedaya para sedherek ingkang mirengaken supados manah kawula sedaya saged kabukak lan nampi wiji firman panjenengan kanthi bungah. Kawula pasrahaken wekdal menika namung wonten dalem Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Irah-irahan utawi judul renungan dinten menika, katresnan iku sabar nyangga sakabehing prakara. Kapendhet saking setunggal Korintus 13 ayat 7 mekaten. Katresnan iku nutupi samubarang, ngandel ing samubarang, ngarep-ngarep samubarang, nyabari samubarang. Urip ing donya iki kebak karo rintangan, prabedan lan pacoban. Ora mung pacoban sing asale saka kahanan urip, nanging asring uga pacoban sing asale saka sesrawungan karo wong liya. Ana kalane kita ngrasa kesel, gelo utawa ngrasa abot banget nalika kudu ngadepi sifat utawa tumindak wong liya sing mbebayani utawa gawe lara ati. Nanging ayat pasinaon iki ngelingake perkara sing luar biasa, yaiku katresnan iku sabar nyangga sakabehing prakara. Tembung nyangga sakabehing prakara ing basa asline nduweni teges kaya payung utawa atap sing ngayomi saka udan lan bentar. Tegese katresnan sejati iku ora gampang rubuh utawa bubar nalika ana masalah. Katresnan iku kuat nahan beban, gelem nanggung tetembungan utawa tumindak sing kurang kepenak, lan milih tetep ngadeg, ngayomi tinimbang mlayu utawa males ngrusak. Gusti Yesus wis luwih dhisik nundhakake katresnan sing kaya mangkene marang kita. Panjenengane wis sabar nyangga kabeh dosa lan paukuman kita ana ing kayu salib. Katresnan Gusti ora nate luntur sanadyan kita asring gawe kuciwa lan asring nglakoni pelanggaran. Tresnani wong liya kanthi sabar lan gelem nyangga sakabehing prakara iku pancen dudu prakara sing gampang. Kita butuh asung pambiyantu saka Roh Suci saben dina. Nalika kita ngrasa kotak kesabaran kita wis meh entek, ayo padha nyuwun kekuatan anyar saka Gusti. Katresnan sing sejati bakal nggawe kita tetep kuat nresnani, tetep percaya lan tetep duwe pangharep-ngarep sing apik marang wong liya. Monggo kita padha urip lan nindakake katresnan iki ing keluarga, pasaduluran lan ing ngendi wae Gusti mapanake kita. Monggo kita ndedonga. Gusti Yesus ingkang kebak katresnan, kawula ngaturaken panuwun awit paduka sampun sabar nyanggi sedaya dosa kawula. Paduka piwulang lan paring kekiyatan dhateng kawula lumantar Roh Suci, supados kawula saged nggadahi katresnan ingkang sejati, katresnan ingkang sabar nyanggi sedaya perkawis lan boten gampang pasrah nalika ngadepi pacoban sesrawungan kaliyan sesami.
Wonten ing asma dalem Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin.